Raden Arya Werkudara nyoto lamun satrio ing judi pati rukun tresno kanggo srana junjung bangsa angudya saya ketidak diusadya mane manwane man mating layung ditinggal wulan-wulan sabdane sang guru katekaken mung manungsa uripane alam dunya bejane sing sabar narimo ati kudu eling lan waspada pisang-pisang sesajining karya sekarang pisang-pisang sesajining karya mane kaya ngopo kang gawe loro asmara lesu bingung kena godha kena wuyung lesu bingung kena godha kena wuyung mundur mawangku ora murka ana maning model lewat bor palinggang ana jantuan nanging ora kurang reka gendang tepunge panggerong malu-malu kena kanggo tambah bingung rukun terus kanggo srana junjung bangsa angudya saya kita diusah kemane mar-mane-mar Puji kula sedaya manggira harjo. Iki kang dadi boyo-boyo man. Man, kalau nyuwun di pangestuan. Kowe bangku tegas
supaya kon podo eling eling marang tambung tata lo tak kesesepisan tak